Pantai, ngeleleng. Oh, lu. Nih, lu, to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe emang gak menggai? Ngapa tari kowe? Bar ngeduk sumur apa kowe? Dosa sopan. Kowe iki durung ngerti kabar opo piye? Kabar apa to kowe iki mah ganggu wong main kertu kowe. Iki gawat. Kampung nek dhewe iki gawat. Gawat ngopo to? Sik. Alon-alon rasa ngos-ngosan kene. Lungguh. Tarik nafas. Keluarkan. Wes saiki cerita ngopo piye. Kampung nek dhewe iki gawat. Gawat ki ngopo? Wargane ki ono sing positif. Heh, sapa? Aku iki durung ngerti, Pak. Ngopo? Mbak Dewi. Heh, Dewi. Mbak Dewi randane apa? Gawaton. Iki sapa? Jadi Mas Agung. Mas Agung. Teteh tahu? Wah, tanggamu lah iki. Oh, aku tanggamu. Kidulku ke? Ah, kidulmu. Oh, bener. Waduh. Lah terus piye kuwi? Ya Dewi ku kudu cepet bertindak. Arep tindak piye iki aja ngubung ki Mbak Dewi ki wis watu-watu. Wah, wah to. Arep tindak piye arepan? Darane diblok. Wah, ditutup. Warga diisolasi. Yo aja rek diisolasi. Wis to kowe ki rasane ya. Aja diisolasi, terus aku le nyambut gawe piye nek diisolasi? Saiki ngene, nek ra diisolasi, anak virus e mubal-mubal. Makan tuh ngundi-ngundi piye? Ya aja terus aku lagi nyambut gawe piye kok. Isolasi. Kok nek ngubal kowe barang kena corona piye? Wah pokoknya ra setuju. Lot. Lah terus piye solusimu piye? Piye? Wis ngene wae. Daripada awake dhewe mung ngudur ngene iki kita menjadi penyelamat bangsa, Bro. Ya piye? Dilapor Pak RT. Oh wis ngono nek Pak RT wae mau. Wis ngono wae ayo. Ayo. Wis ngono nek Pak RT makan. Gas, mangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo pun ya Pak. Nggih. Nggih, Pak. Nggih, mecahmu nggih. Rombongan iki ono apa iki? Nggih, niki hari Pak. Niki ajeng laporan. Nggih, ajeng laporan. Laporan apa iki? RT, Herten Pak RT. Pak RT niku lho. Urusan RT niki berarti. Wah, nek urusan RT mangger yen. Aku tak anu sik. Wis ngene iki. Wis ngene iki. Ya, pun mangga. Niku kok dadak ngagem pecis napa? Wah, nek ngene iki Pak RT. Nek ngoten iki sing gadah omah. Pak RT, ah beda kudu dibedakke. Oke, niki pun. Dadi ajeng laporan apa niki, Pak? Iki hari ngeri sing ajeng ngeri. Gak ra sido. RT yo medhi. Wis, ora kok aja lho Pak RT wis. Gawe sing ngendil aku ki wektuku ki soalnya aku sibuk aku. Gawe sih. Niki laporan teng mriki ampun delok gedang. Pun. Ngeten lho Pak RT, kula iki kekrungu kabar saking warga. Warga kampung mriki niki wonten sing positif. Niki bahaya. Kampung mriki niki kedah diisolasi. Menyebar niku, Pak. Nggih. Gawat niki. Mbak Dewi niku positif. Ditumplo. Niki bahaya. Kampung mriki niku gawat, Pak. Dadi kampung mriki niku kudu diisolasi, Pak. Ah, setuju lho, Pak. Khususnya RT 3 itu harus diblok dalane niku kudu diblok. Ora iso. Setuju lho, campur niku. Haning nek diisolasi niku, kula le nyambut damel pripun, Pak? Eh, ora usah nyambut damel sik tolong. Kowe iki mah ora iso. Eh, ora iso. Kowe meneng kok dhisik nang omah. Ayo, Jo. Aku ora nyambut damel. Cicilanku ki akeh, bojoku yo meteng gedhe. Engko nek terus ketok dhisik. Iki. Kuwi mung sing kena mau sapa Dewi. Kuwi Dewi Rondo kuwi to. Wah. Dewi. Dewi ki dolan pula. RT 3, Dewi RT 3. Kulo kira nggih. Memang nek ning masa pandemi ngene iki to, kuwi iki memang berita iki marai bingung, to. Ning nek misale untuk berita iki ya kudu dicek tenan.
aku iki bener apa ora? Aku estu, Pak. Stok cek dulu. Pak Dewi RT 3 niku ngantek watuk-watuk, Pak. Ayo watuk-watuk iki arep tentu corona to. Ha to. Ha iso wae keselak bal bekel. Dilalang Pak Dewi terus bal bekel to. Bener ta? Ronggo niku sulit to mon ngeri iki pokoke. Ayo ora ngono to, Dewi RT. Kowe iki ora ngono iki, ora kurang ajar. Saiki dibrengke solusine Pak RT. Solusine Pak RT niku. Ini bae. Ampun Pak RT. Wis sik Pak RT niku. Kuwi mau sapa to Mbak Dewi ni Mas Agung to. Ambok saiki cepet ditelepon sik karo alat komunikasi. Wah kok angel kalau doan ki praktis. Halo? Halo, nggih Pak RT. Enten jopo niki, Pak? Kok malah ngejob? Niki Agung sinten niki? Agung Song, Pak. Oh, klentu. Memang pas aku pi aku sesuk sebarang. Nek niki niku wong klentu telepon. Nggih, ngapunten nggih. Ngapunten. Kleru. Ayo. Aku jop bareng Son niku. Aku nang kene iki Agunge oke ana Agung Seli, Agung Son, macem-macem. Pak Agung Dewi. Bagi sing iki bener ketoke. Nggih, sok rapi rong. Mas Agung. Halo, nggih, Pak RT, antuk dawuh. Anu, niki Mas Agunge Mbak Dewi. Nggih, lurus, Pak. Ngoten nih Mas Agung, niki sakderenge kula nyuwun ngapunten, kula badhe tanglet. Niki kabar niku Mbak Dewi niku kok kenging corona nggih, niku napa leres terus napa pun dicek. Mboten niku, Pak. Jarine sinten? Gitu. Ha niki lho, lekondo tangga-tangga kali bocah-bocah niki, Mbak Dewi niku positif. Oh, boten positif corona, Pak. Tapi positif hamil. Nggih, matur nuwun, matur nuwun, Agung. Jan kowe iki mulak nek ana berita kuwi diklarifikasi sik ora waton disebarno.